Iki lho Dit, iki sekolahanmu. SMK Negeri 1 Pleret kuwi gepuro nek mlebu kuwi. Aku kon kon apa jenenge nyebrangke bapake kuwi, kowe engko lewat kene iki lho Dusun Jati. Saya tak nyebrang sih. Nah, lewat kene iki Dusun Jati iki lurus. Nurut dalan iki terus. Tuh, penake kok ngene kok. Bebu. Iki lurus terus. Mau gapura Jati ngetam. Mengko nemu perapatan isih lurus. Eh, perapatan yang ngarep kuwi kok ya. Oh iya. Aduh. Apa UTK? Isih lurus terus. Oh, iki nem perapatan lho. Nah, perapatan iki wis jeh lurus. Bedane ngalor iso ning kae ngulon lho. Mending kowe sing lurus. Iki lurus terus. Masjid ijo jeh lurus. Kira tok belok mulai mengkol kuwi. Ola malah apik lho. Ono pemancingan. Nah. Iki ra nggo helm ora apa-apa iki. Wah, bawele iki to, kulon. Ke Pemampang. Nah, iki terus. Ora malah kleru ade mau. Ternyata isih anu. Ya bener lewat kene. Engko judulane anu Kulon Mancasan. Gapura Kulon Mancasan lho. Wah, iki welute okeh kudune. Eh, soal penak lewat kene. Iki enak protelon iki, kaya aja ngulon nek bablas. CV Damar Indonesia. Iya, no gapura cilik popo kuwi, nggo bendera kuwi Praja Taman Sari. Oh, iki nurut aspal iki lho, ngalor. Oh, aspal entek iki. Nang kowe belok ngalor. Iki terus 12 po ya iki tak iri. 12 po ya. Oh, iki wis 12. Ah, rekan Mancasan. Tuh. Nah, kowe menyang sekolah lewat kono ya penak. Kok videonya tak wale. Nek diwale ya ora ketok ding ngarep ora ketok kok. Ora ya penak lewat kene lho. Kuwi wis tekan Gepuro Mancasan. Gepuro Mancasan, grosir baru Mancasan yang ngene iki ati-ati. Padahal kok kulon ngono ae banter banget, harus koyo anjing iki banter lho Mbak e kaget. Wes tekan kene saya bingung no.
belok e kene iki ana garis iki, garis dalan iki. Hati-hati, menggok-menggok ngene iki. Menggok-menggok iki aja kulino mak keluar. Rindik-rindik. Karo belok kali iki spot sidat yo ana watu-watu nek kah ngono iki. Apa-apa Raja Wali Fitra.